ampun si Dedek ayune yo. Halah. Ya oleh sehat toh sing penting. Bergembira bersama masyarakat Bojonegoro. Ibu apa? Iki jane sinden apa wedhus? Lah apa? Lah kok sing ditokke bokonge tok ngene. Lah iki sing orang pengalaman. Nak cara Bojonegoro punya cara sendiri. Coba, Mbak. Coba. Mas Dalang. Piye? Wilujeng dalu. Nah, aku mboten kepanggih jenengan. Oke, sing penting Bagas Waras sehat sedayanipun. Kan ya, nama saya Niken Salindri. Kediri punya bos. Sing duwe Kaya berdiri di pepanggungan. Yuk, kaya apa? Dados. Salam sungkem kagem Ibu Bupati Nduk Niken Salindri. Bojonegoro bergoyang bersama Niken Salindri. Laras Indonesia. Sakjroning atiku nalika sliramu ninggalku hapus sliramu ra krasa aku kudu sambang karo sapa
Yuk sinden cekak. Sekali lagi tepuk tangan yang meriah buat Kabupaten Bojonegoro. Wah, iya. Luar biasa ya, Nak. Luar biasa. Nggih. Sampeyan didhawuhi secara langsung saka panjenengane Ibu Bupati Bojonegoro, Nduk Ken. Alhamdulillah. Asmane wis pirsa apa durung? Namine Bu Panjenengane Ibu Dr. Hajah Ana Muawanah. Panjenengane Bupati Anawah. Ah. Oh nggih. Nggih, Bu Ana. Ibu Hajah Ana Munawawah. Munaman. Nggih. Muamanah. Ibu Hajah Muawanah. ngoten Nggih, Bu Ana sing luweh di namane beken panjenengane masyarakat Buana. Buana nggih. Sugeng dalu Ibu Hajah Buana. Sehat selalu nggih Ibu. Matur suwun sangat sampun nimbali kula. Mugi-mugi panjenengan dipun paringi rejeki ingkang kathah barokah turah-turah. Ora lokak ning malah kebak. Amin. Mugi-mugi dipun paringi panjang yuswanipun. Amin. Saged nimbali kula malih di lain hari lagi. Amin. Nah niki malah luwih tepak malih niki Om. Piye, Nduk Ken? Sebulan pisan. Ngene Ken. Iki lah asine bengi iki akan diadakan di alun-alun Oh ngoten. Kota Bojonegoro. Nah. Namun beliau Bu Ana utawa Ibu Bupati ingin berbaur kepada masyarakat yang ada di bawah, mula dipindah ana ing Siwalan sugih waras mujudake panjenengane pimpinan yang merakyat. Lho kuwi. Alhamdulillahirabbil alamin. Dadi sing diwenehi hiburan ku ora mung ning kota-kota kono, ning kene iki ya wargane, kene iki ya masyarakate, mula berbaur dengan masyarakat sing ana desa. Lah, tepuk tangan buat Buana. Wah, tiange niku jan sae. Saene mboten wajahe tok. Ning Nggih. lahir batin. Lahir batin, lho. Cantik lahir batinnya. Ya Allah, mengke dipun naturi minggah nggih. Oh nggih, mangke. Oh, nggih, mangke. Tur program-program saka panjenengane luar biasa. Nggih. 5H tercapai yaitu pendidikan, kesehatan, pembangunan, ya toh, sosial uga pariwisata. 1 pendidikan, program 1 desa, 2 sarjana dan beasiswa uga dileksanani. Oh, nggih, jenengan nggih tasik maca to? Nggih, maca. Ndak kleru kok. Oh, nggih. Kedua. Nggih, kedua kesehatan, ya toh, penurunan kasus stunting, penurunan kasus kematian ibu dan bayi. Ya, kuwi berkurang drastis, ya. Nggih. Ketiga. Sing angka 3 pembangunan, infrastruktur, jalan, taman dan lain-lain. Ya. Sangat luar biasa. Kowe mau rene liwat ngendi? Napa? Liwat ngendi? Liwat Nganjuk apa liwat anu? Kula Ngawi. lewat Nganjuk. Perbatasan Nganjuk, ya toh, mlebu Bojonegoro, kowe metuki dalan elek apa ora? Mboten. Semua bagus. Dalane lurus kados tol niku lho. Lah iya. Nggih, dalane lurus Halus. jan Lah halus nggih. banget. Mujudake pembangunan infrastruktur sudah dibuktikan walaupun baru 1 periode panjenengane ngasta dadi bupati ning jasa tumrape masyarakat luar biasa panjenengane. Biasa. Wah, hebat sekali. Yang keempat, Nggih, sang keempat ya kuwi sosial. Beliau mengadakan santunan uang duka terhadap semua masyarakat di Bojonegoro. lah ini yang paling penting. Semua Ya. itu membutuhkan. Ya, betul. Saling membantu. Saling membantu. Dijogo hubungane menungso karo menungso karo sing gawe urip hablum minallah hablum minannas. Nggih, nggih, nanas. Lah, sing angka 5 no. Angka 5. Ya kuwi pariwisata, ya toh? Di Bojonegoro pancen luar biasa menarik perhatiane para warga di seluruh Indonesia yang perlu tekan Monconegoro. Nggih.
Contone kayangan api, dander, waterpark, taman pinggir, gawan dan lain-lain banyak sekali. Nggih, lah niku tas dados tirose. Betul. Wisatanya bagus sekali yang ada di Bojonegoro. ya. Wah, banyak wisata, jalannya sudah bagus, banyak tontonan. Betul. Wah, hebat sekali kota Sing Bojonegoro. ditresnani ora mung warga masyarakat ning klebu seniman seniwati juga ditresnani kelawan panjenengane. Nggih. Ora nyawang kuwi sapa, waton itu padha-padha menungsane diayomi ditresnani. Lah, Ya toh? mboten Berdiri mboten sama mboten, tinggi, duduk sama rendah. Ah, laras sangat. Lho, wong gendeng mawon nggih ditresnani. Nggih. Nggih. Nyatane grapiake aku ngerti dhewe lho kan. Napa? Panjenengane nembe mandhap saka mobil ning kono. Nggih, Tindak rene kabeh masyarakat disalami kabeh. Lho, grapak karo esem guyu lho kaya ngono Ngoten, kuwi. ya ampun. Yang keenam kan. Nggih, napa? Yang keenam mobil siaga ning ngarep kono malah ana mobil-mobil dijejer. Kuwi ya demi untuk masyarakat ana ing Bojonegoro. Oh, ngoten. Nggih, saestu. Kok demi masyarakat? Loh, untuk masyarakat. Dadi mobil-mobil iki didom teng desa-desa kabeh diparingi kanggo srana sosial. Oh, ngoten. Kula pikir lek dibagekne ngoten mobile. Ya pancen dibagekne. Pancen dibagekne. Iya, ning kanggo desa-desa per desa kuwi siji. Dari mobil iki nggih siaga. Oh, ngoten to terus wah ya ampun luar biasa sekali loh niki nggih. Ya. Apa katamu untuk beliaunya Ibu Bupati Bu Ana? Kata saya selalu menjadi orang yang rendah hati, selalu menyayangi warga-warganya dan semoga sukses ke depannya. Semoga Wantek ini. mencintai warga-warganya. Terus nggih, terus berkarya, terus bertugas mengayomi masyarakat di seluruh Bojonegoro. Nah, Allahumma amin ya rabbal alamin. Nggih. Nah, Niki pripun? nggih, niki anu niken lungguh sik gek ngombe sik. Nggih. Lah, dagelane sing senior kuwi gen munggah genti. Oh, ngoten nggih. Niki dagelan peluak-peluake nggih pun kuwatah. Pelawak. Wonten Pelawak kok peluak lek ngomongi ora karo piye sepuh kok kuwalan lho iku. pelawak niku lek umume macake lek sae. Lah niki mboten blentong-blentong putih kok nggih mangkane peluak nggih. Nggih. Nggih, sik sampean istirahat sik. Nggih Om Kang Kodaden. Oke, nanti tampil lagi ya, Nak. Enggak mau. Hei. Waduh wis lunas kok dikon mau lah ya. Sing disuwun nembang Nduk Birgita. Ya, yo podang kuning. Ya. Ya. Nah, iki. Wah, lah iki. Ha iki. Nah. Presiden dipangan telung dina telung bengi rantek ya iki. Loh, Kaya panganan. maksudnya piye kuwi? Dipangan iki keindahane. Oh. Enom, ayu, pinter. Nggih. Sik kuliah kuwi, Mas. Isih kuliah ning ndi Nduk kuliahmu, Nduk? Ten isi Pak De. Jiko apa? Karawitan. Weh, calon pengrawit. Lah, kowe aslimu ndi ta, Nduk? Kula Kediri Jawa Timur. Oh, Kediri. Nggih. Anu nun sewu, wis duwe bojo. Dereng ngono tasih kuliah kok. Lho apa ya isih kuliah ki ora entuk duwe bojo. Lah maksudnya sik enom ngono lah. Wah, Sampeyan ra iso bedakno wis duwe bojo karo urung, Mas Gareng? ya jane iso. Terus Apa piye bedane? cita-citamu Pokoke diajeng. bojo ngene iki. Hah? Ya nganggo disurvei, Mas. Disuruh piye? Survei. Artinya kita buat sarana gawe bak mandi. Heeh. Angger duwe bojo ki dicelupke ning bak ngono ki banyune anteng. Anteng. Ning angger wis duwe bojo dicelupke bak no blekuduk. Berarti nek wis duwe bojo mblek uthuk. Nah, ning angger wis bojone pirang-pirang dilebokke no mak wus. Kayak arep mancur. Nah niki cara Bojonegoro nggih Mas ya. Apa, Mas? Iki endahe Bojonegoro. Bojonegoro sing nglenyer pipine alus kaya dalan sing nglenyer. Yes. Wajahe indah kaya Nggih. pemandangan. Lah nggih. Lah janggute kaya sego buwan. Sego buwan ya. Kuliner di Bojonegoro yang terkenal. Kas sego buwan. Dadane kaya gunung kendeng. Wah, aku kepengin mendaki. Wetenge kaya banyu waduk pacal. Waduk pacar. Waterpark awan dander pemandian. Wetenge kuwi. Wetenge. Saya medun. Ayo apa ne? Aku dudu ana alun-alune ndi iki. Aja medun. Nak medun teko kayangan api. Kayangan apa? Oh ya kuwi tempat pariwisata. Tempat pariwisata. Nggih. Ngaturi. Anu Pak De, kula matur riyen nggih. Iki
Ya. Arep matur apa? Nggih, matur. Wonten salam, Pak, saking Bapak Prapto kagem Ibu Bupati. Nggih. Selamat tahun baru, Bu. Terima kasih atas jenengan iki mengundang grup Dwijo Laras. Nggih kalih Pak Prapto sembah nuwun, Pak. Saweranipun. Oh nggih, siap. Heeh. Nggih, aduh. Bejane sing duwe kok. Napa? Ya ora aku biyen kok kesusu lahir ngopo? Sik to. Lahir kok kesusu. Lah ya ngerti cah wedok saiki ayu-ayu aku tak tunggal. Lah jenengan iki lho yuswane pinten? Aja takon umur. Lah, Umur Ini lho pira-pira Mas Gareng. Sampeyan kesusu lahir sing salah ora sampeyan. Apa? Imbok sampeyan, sibu sampeyan. Ngapa? Dhisik metenge kuwi kulino mangan iwak lele. Durung wayahe lahir prucut. Lho, ceklane yo angel kaya iwak lele ngono kuwi. Lunyu. Iki dagelan tuwek iki lambene ra enak iki. Ana menungso padake lele. Lah bringos lele. Dadi lele iki nembango. Ya, dibawani komplit Mas Gareng. Nah, ya. Nah, podang kuning kagem Pak Suprapto, Pak Haji Suprapto semua warga masyarakat Bojonegoro utama yang malam hari ini ana ing lapangan Siwalan. Amin. Nggih, waras. Ya no. Nadyan wujud temong peksi. Mas Gareng jajal dialihkan dengan bahasa Indonesia. Ngono lho. Dipencetho. Walaupun hanya seekor burung. Walaupun bentuknya hanya seekor burung. Kok ana bentuknya ya? Kok bentuk? Berarti peksi manuk. Manuk. Manuk, burung iki manuk ya. Manuk. Iya. Wah, urung di bojo dadi ra pengalaman. Membuat ikatan di hatiku. Weh, cocok. Mergo iki sing mirsani lumantar YouTube mencapai 2400 pasang mata. Seluruh dunia menyaksikan malam hari ini. Ngopo? Aku diparingi bupati. Cair tenan gek piro iki? Iki sing diarani rezeki ini. Ya. Saking parane nganu, Nduk titip Kak. Kok ilang. Sampeyan ngene iki ya lagi ning Bojonegoro iki. Lah iya. Lah Bojonegoro iki kaya kok. Kaya kok. Engko mampir ning nggonku. Lho, Moh sudo. Neng dek ning Solo ki enak lho, dagelan bar di sawer karo sing nanggap kuwi terus dipek dhewe iki ning Solo ki mulih ki stroke. Nek ndi kuwi? Ning Solo. Aku lak Solo kene Bojonegoro. Oh iya. Ada ya. Adoh wis. Ora entuk 20 bingung oleh ndelikke. Bingung to, Dik? Kene tak gawake. Tak gawane. Rumangsamu wong ayu ora doyan duit ngono. Aku kuwi ditipu kerap. Berarti iki Gareng ora duwe rekening. Jadi iki dikirim rekening ngono kae kaya Mas Kangko mau. Aku ki dagelan tertib. Iya. Ana apa-apa ki mesti lewat rekening ning atas nama mbok wedok. Kuwi tertib. Dadi dhuwit wedok. Duit wedok iki duit dana kenakalan iki. Wah, iki ra beres iki. Ora ra ya ki tak tanjake positif. Iya, Bir. Tutup to, Bir. Halus manis nengsem make. Ya. Tak kira Gareng bar nampa dhuwit lali terjemahno bahasa iku lali piye to. ora tak terjemahke do mudeng kok. Lali iki. Ya. Iba bunga hengan
Teh tiku nyanding nyanding bisa dadi tambah men disusul karo Dina terus Mayang karo anu sapa jenenge W Chandra ayo nah yo ditembangin bebarengan yo men ketok sayuk ayo langsung garap dangdut wah ya ya mergo iki bintang tamune sik pirang-pirang oh ya Durungko sing cara kulonan ya ana ya yo coba kaya ngapa diatur podang kuning yuk dados Yuk gas.
Ucapan terima kasih juga untuk penggemar wayang WMC, Wayang Mania Community, Mas Karno dan kawan-kawan. Siapapun dalangnya yang penting wayangnya. Oh, luar biasa. Nggih. WMC. Matur nuwun ditenggani. Wah. Oh. Napa Pak Tio? Oh. nggih. Oh. Lho, kowe iki nyang apa kok kaya sapi malah. Ngopo Ya nek? matur sembah nuwun nak ngono. Iki nggo sapa wae kok akeh meneng. Lah ya ayo. Iki sing diarani menggoda imanku ya. Kok iso? Aku siji amplope akeh iki. Wah, Wis diitung ngono wis diitung kok kono. bengi iki pati uripmu nyang aku. Wah, saja. Gayane Gayane. ora usah sombong-sombong lho ya. Aku iki duta pamungkas Ibu Bupati. Lho, kene Bojonegoro ora ngerti gawate Bojonegoro. Ngapa? Wong sombong terus sampean mulih ra gondas. Piye? Seneng kowe mulih ra gondas. Ya ora seneng sepur nganggo ndas kok wong tanpa ndas. Sampeyan sida gak iso raup sampeyan ke omah kok. Oh, malah bingung. Yen ora iso raup ora masalah, ora iso idu barang lho. Pripun mandat saking Ibu Bupati? Niki kagem kanca ning ndi mo Pak Tiok mo. Iki tenan lho, iki aku kuwi Tegese wis di-training, wis dicawiske training apa? Tegese wis didhewek-dhewekke sampean karek ndongani tok. Ngono. Sampean modine karek ndongani, didongani. Wong jenenge amanah. Iya. Apapun yang terjadi ya tak wenehke iki jelas. Iya, dibagi. Iki nggo wedokan-wedokan iki lho. Yo. Wong wedok. Wong wedok yen siji, wong ki akeh wedokan. Oh iya. Kok iso ana wedokan iki Ora tau belajar bahasa. Masa kok jangkrik apa piye kaya Kowe butuh ora? Yo. Hanya. Lagak nyekel duit negalake kaya singa. Bir Lah singa kok kerepek. Oh, sik to. Wong wedok anggar weruh amplop. Nduk. Engko lawange jadi kunci ya. Halah. Aja modus lho, aja modus lho. Terus apa? Lah kene duit ya sing ikhlas. Lah yen lawange dikunci apa iso mlebu omah? Oh iya. Buka sih. Buka sik bener. Ketok ngene uteke kok mletik. Kowe ya gelem. Saka Bluro kuwi mayang. Terus Karo ora aku ki pertanyaane. ngopo? Pak Tiyok ya apa ora iso bagi dhewe to jane? Lho, sampean sing dhuwur panggung mesisan. Dhuwur panggung piye? Dijali tulung Jebule bagi duit bareng lho. tak etung ki presiden, aku blas ora entuk. Lah wis no mau. Oh, Wes. wis. Ah. Nah, wis kaya ngono dadi adil asas pemerataan. Nah, Ah. ki kowe lungguh tok ya njaluk. Iki Melu rombongan. dandan kok. Mas Gareng ku rombongan iki piye to? Lho menika sing terakhir menika Ibu dosen isi. Bu dosen. Nggih. Dosen ki ya doyan ngene. Lho, cek loro, cek loro. Aja korupsi lho, Reng. Iki cek loro kok cek siji iki piye? Bu, kirang setunggal, Bu. Aku timbangane mbok arani korupsi. Alung njaluk. Ya ora no, yang jelas Ibu Bupati mau kan ya pirsa. Cacahe sing wedok ki pira, diitung diperehne kono. Lah sing tanggung jawab iki sing nyekel terakhir iki sapa? Lho, ngono lho. Aku ngerti wong ngene golek dalang liya aku. Iki cek loro sak amplop cek siji ya. Karek sita kok. Ayo. Yo, cek siji. Sampeyan Sampeyan jane dagangan kok sengkuni nyetani tok. Wong ki turahe gur siji lho. Lah iki loro lho. Sinden loro lho. Loro lho. Cek loro lho. Iki dijolke atusan kritik go kerokan. Ya ono nek gur siji masa aku kon tombok. Lah tomboke sing mau no, lek perwira ki sing diparingi sampean dhewe nggih tombok ki mau sijine. Jenenge tanggung jawab. Perwira kok. Kowe ngerti? Ngopo? Iki lak streaming, mbok streaming to. Ya, Bojoku nang omahku wis lah entuk to kae. semua wis turu ya ini. Turu apa angger aku ngene iki entuk job kuwi nonton YouTube kuwi sewengi muput gur ngenteni saweran tok kuwi. Ora gagas bojone berhasil apa ora. Jenenge wong wedok ekonomis ya kuwi. Nah, iki Iya. kadang iki gur sak amplop. Kowe mape sesuk maca pembukaan Undang-Undang Dasar 45. Ya. Ya nek ngono Mbak Eka didekne no. Ah, Ya iya. pesenan saka panitia kok. Entuk 100 kok ora gelem ngadeg.
Ayo, Ayo, iki kene. saka Kebumen sinden ngapak. Lah ora ngapak ora kepenak jare. Ayo kene. Ayo. Ayo kene Iya. mosok Ah. adoh-adoh. Ya gendong Mas Garen digendong to menawa. Oh, bojoku nanti anak loro ora tau tak gendong kok. Bojone wong kok Lho gendong. iki setia karo wong wedok ngono lho. Ayo. Lho. Aku sing geret. Ora Nek mangsa nanting kuwi sing ngisor diunggahno, ora sampean melok medun. Aku seneng mudun no. Ayo. aku mbok tinggal. Iki piye munggahku? Hah? Oh alah, reng. Lah bobotmu telung on. Piye lah kok angel e? Mosok ngunggahke presidene mosok aku sahabat Pak Dadem lho ora mungkin to. Kowe iki carane nganggo teori ngono. Teori kowe ngomong tok kene lho. Weh, ngaleh. Kowe dedek sak tugelan debok kowe kemaki. Lah kuwi kalah pinter karo wong Bojonegoro kowe. Karo pinter karo bojo. Baleni. Kowe munggahke gabah kae lho. Lah ngono. Unggahno ngono. Baleni. Kowe munggahke gabah. Plak. Ya. Hei, ora ngono. Ayo diangkat. Ora ngono. Ayo diangkat. Ayo diangkat. Ngopo sikile ngopo? Piye? Wong ayu ngidak telek. Bu Bupati, kula nek teng mriki gurdane ya ngoten niki pripun urusane. Menika nyuwun tulung dipun tangkep mawon kula teng mriki dianiaya. Aja cicing dhuwur-dhuwur. Heh? Aja cicing dhuwur-dhuwur. Lho, aku arep lapor. Lho, Lapor kok ana Pak Kapolres, ana Pak Dadem lapor ke aparat kok Bu Bupati dilapori. Karo tumbak ora brutulan kowe. jurusane lapor karo Nek arep munggahke aku nglekarke aja ning kene. lah endi? Ning buri. Lho. Ye rek iki wis nantang rek. Ayo ning buri dilu. Lho, Neng, aku tau ngene iki 250 ilang lho, Teh. Ciker adake pura. Mah. Piye? Mah musuh Nek cakep. gur munggah ki Wis ya to, kok kurang akal ngene ki rak ya iso. Wis to, musuh. Ngene kok dadak Ya. aku dipekekehke. Bener. Bener. Sing mekekene kae lho, Ka. Kalau. Oh. Kalau, ha. Diunggahne koyo unggahke gabah. Panjenengan niku karepe pripun? Seje desa mawa cara. Kepriwe? Nek cara Semarang ki mau ngono kuwi, cara Kebumen iki cara Bojonegoro ya ngene iki mau. Laju digledakno. Oh, dadine carane Iya. Bojonegoro ki diselehna, Iya. sikile diunggahna, Iya. gledakna, Lho, sik. mekekeh. Piye reng digledakna? Iki ra nyandak sesuk aku praktek ning omah. Suwen nek sesuk siki yo. Aku moh karo kowe. Ngopo? Iki anggar kelegan lu metu enak tenan. Cah kulon kok. Aku ulon kowe iki aja marake perkara lho. Nek kene iki gawe senenge wong lho, malah ning kene wadul nangis ora kena. Ini hari gembira, tahun Iya, iya. gembira. Diawali Tahun dengan gembira. kegembiraan, nantinya akan berujung kegembiraan pula. Lah, iki sing tak enteni ya ngene iki. Tahun 2023. Wes, sing mbok enteni ya gur kuwi to. Engko sik to, engko sik aku ki ngomong urung rampung jek koma. Iya. Tahun 2023 melu ndonga muga-muga kabeh ning alam donya kebak kamulyan. Amin. Kebak kabagian. Amin. Kebak kaberkahan. Amin. Sehat. Amin. Selamat. Amin. Bahagia. Amin. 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 Dengare nek ganep kowe. Wis lunas yo anak kuwi. Tunas. Agar kelunas kok teteh ya. Ngene. Iki lak. Aja ngene, ngono wae. Ngono wae. Ya Yo. aja ngene, tau ngene geblak ngono kok. Ya Ngene wis. barang. Ngene mau aku geblak kok. Geblak. Ya wis ngono. Lho, aja ngono. Lah piye? Nah, ngono kelangan duit nang ngono. Ya. Ya wis ngene ngono ya. Aku angel ngomong ngene? Ya sugeng dalu. Sugeng dalu. Ya ampun si Dedek Ayune yo. Halah. Ya oleh sehat toh sing penting. Bergembira bersama masyarakat Bojonegoro. Ibu apa? Iki jane sinden apa wedhus? Lah apa? Lah kok sing ditokke bokonge tok ngene. Lah iki sing orang pengalaman. Nak cara Bojonegoro punya cara Piye sendiri. Coba, Mbak. Coba. Mas Dalang. Piye? Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Nah, aku mboten kepanggih
nggih jenengan. Oke, sing penting Bagas Waras sehat sedayanipun. Nih, iki jenenge cara Bojonegoro. Aja cangkrik, Piye, Lek? Iku cara Bojonegoro ngono kuwi. Baleni. Baleni cara Bojonegoro, ayo. Bojonegoro kok. Eka, Inggih, Dalang. sing penting wong urip iki sehat. Inggih, Bergembira bersama di tahun 2023 bersama Ibu Bupati Bojonegoro, Bu Ana yang sangat bijaksana dan merakyat. Oke, merdeka, merdeka, merdeka. Wong edan. Lho karek petangkring lho. Iya ta, wong gare mak cingkri kaya ngene iki kok. Lah arep nangkring piye? Wong dheweke obah terus. Lah kok lek ora obah ora marem. Ora barang oleh ngetoke angel. Ngene jan nangkring wong tuwa ngono disakso-sakso. Kowe meneng wae ora usah obah, enak-enak. Nyang opo sih enak lho. Wong Lah, gendong kok. Omongnya rasa dadak usar-usar lah apa to kowe? Lho lah piye penake piye? Wong iki mau karo iki ya Ngene penak lho. Nak kepengin penak iku mbayar orang gratis njaluk penak. Lah arep bayar piye wong aku ora kumanan amplop lho. Wong kok senengane kok bayar mangsamu. Ngene lho. Iki kowe iki nggo kembang-kembang. Nggih. Iki lak wetanan tengan. Wetanan Sing tengan. kulonan lak urung ana. Heeh. Lah terus Terus yo bablas kok terus. Kowe iki ngetokne kulone iki piye? oh, Tegese asli. Bhinneka Tunggal Ika. Lha ngono lho. Kita tampilkan kekayaan budaya Indonesia. Nah, kasanah Wah, Jan. budaya. Indonesia itu dari ujung sana sampai ujung sana itu Mempunyai ciri khas. mempunyai ciri Kebudayaan khas yang berbeda-beda. Betul. Contohnya nek Banyuwangi enten tari Tari lengger. Oh kok lengger? Banyuwangi. Oh jenenge kae Tari pendet. janger. Janger. Langge enek Janger ki Bali. Ya gandrung. Gandrung. Saking okae bingung lek ngarani. Banyuwangi. Langge mergo saking kumplite Indonesia ki kaya akan tari, kaya akan bahasa. Pokoknya komplit banget. Kowe iki jane sinden apa tukang parkir tanganmu jawab aja. Ini suatu bentuk Wong ekspresi. wanita kuwi siji disawang wajahe, ping pindho slagane lan aten-atene. Wong lanang arep nyedaki kowe. Dadi sampeyan iki kakasaran to Mbak Eka. Oh, dadi sing alus. Apa sok ngomong kok dari Sabang sampai Merauke kok ngene iki ya saru to. Patok laut rene ya. Nyang apa? Patok laut. Kesampluk wong wedok ki sik enak wong wedok padha lanange nyampluk rusak. Padha atose. Dedek kaya trotoar kok. Ya, iki ngaturke pasugatan, tembang lan jogetan cara Mbah Nyomasan. Oke. Dibawani ke Oh iya no, dikompleti no. Nah, coba iki. Ya. Ayo Ken, Kok ken sapa? sing ngendar jenenge Dikin. Udu ngawur. Yoko. Yoko. Yoko Sudikin. Ya iya. Nggih. Raden Arya Wrekudara. Raden Werkudara iki dengan ciri khas kuku Pancanaka. Wis dadi Werkudara ne. Nah, Werkudara cilik ngene iki. Wis ora apa-apa sak enenge kuwi. Ben ngonone kau ngene ya werku piye? Ora ra entuk werku piye? Ayo ngolet kuku. Identik dengan kuku Pancanaka. Masa kukune metu siji tok. Lah, Werkudarane ndi ki mau? Kae lho kae. Oh ayu picek. Saru ngono kuwi. Saru piye wong kene sing digo kuku kok? Lah mau ki ning kene kok ngerti-ngerti ning Diko kono. dekorasi si kostum. Ya, ya. Mik aja diwer karo kancane, ndak ngegron. Ayo. Ambil. Dene ora nggawa mic kok, Nduk. Ora nggawa mic. Iki diwerke kancane. Lho, Iki ora kancane. Apa? Iki Dedek. Dedek nakal tak selentik ae. Aja Dedek bubuk. Mbak. Iki nak mic sitoke kuwi ora ana setrume wis. Ora ana setrume. Wis ora ana setrume. Ora mungkin padu kok munggah karo medun. Ayo. Werkudara apa? Dekek. Iki jenenge Werkudara sisa corona iki. Lah, dekek sikile megagah. Kurang ambak. Ambak maning. Dan wong edan. Piye sih? Wong edan. Aja dipegang-pegangke to. Anane kok ngene.
Kleru mikir dienggo kuku. Nyata lamun iki kok ndak tigol. Aja ngesuk-ngesuk to. Satrian Jodi. Lah nggih, luar biasa sekali Mbak Limbo. Wah, jos. Dalu menika niku penontonnya full. Satu Kok lapangan penonton full. Bojonegoro? Wah, Lah nggih. Pancene masyarakat Bojonegoro tresno karo budaya Mbak. Leres menek kalih wayang. Nggih, terutama dipun pandegani ibuke menika seni budaya Bojonegoro maju. Leres ini bentuk persatuan masyarakat Bojonegoro. Monggo pinarak Bojonegoro. Iki sikilmu apik men ngene iki. Lah apa ana Werkudara ngangkat sikil mbok tinggal ngobrol ngene Sing iki. ngakon ngangkat sikil sapa? Oh enek wong ngakon. Iki jogete Werkudara kok dipenging. Lho, apa Werkudara ki jogete kudu ngangkat sikil? Lah. Ya ora ana Werkudara kok jogete ngene iki ya ora ana. Gagah kok. Nyata lamun Satrian Jodipati. Iki yo ngopo ngono lho. Iki Werkudara golek sinyal ngene lho. Lah kok lek sinyal kok ya ditongke rene. Lah wis teknologi banter kono, Pak. Maaf ya lek. gede sinyale rono. Ini namanya pelecehan seksual. Pelecehan piye? Loh, nek joget yo joget ora sambok dongke ngene iki. Padang Ramel, mohon maaf di sini terjadi pelecehan seksual. Saya nggak terima karena di sini saya bekerja tapi jenengan kok ngene-ngene ning aku. Ayo, Bapak no. Aku wong wedok lho, Loh. aku wong wedok Aja ngene lho. ngene iki. Kuwi jenenge pelecehan spiritual. Pelecehan seksual kok. Oh, lah kuwi lho karepmu. Lah aku mesti tak tok kene. Ayen tak tok kene lah kaya pingsut. Wah, joget karo nonton. Ya jadi tongke rene ngono lho. Mbak Eka, buke mirengaken suwanten panjenengan. Nggih. Iki dibagikan, iki ditambahi buke, Mas Gareng, ben ora diarani korupsi sampean iki ditambahi karo buke. Iki nggo sapa? Lah ditambahno kanggo iki mau sing durung ngono. Sing durung aku kok. Kok awakmu terus sing nglumpuk? Lah kae Niken Salindri durung, Mbak Eka ya durung. Ya ya. Ayo. Lah aku ra mbok pikir rek. Aku ra mbok pikir. Jarene penduduk setia. Pengumuman. Heeh. Nggih. Toyota Rush area sekolah tolong dipindah. Ngono apa Dengan plat nomor Dengan L plat nomor L 1 1568 LU. Toyota Rush L 1658 LU. 1568 LU. Dipun pindah. Nggih, ajeng nggih medal. Kene iki ana mobil merek anyar. Siapa pengumuman? Pengumuman tenan ana merek anyar. Apa mobil merek anyar? Siaga. Oh, siaga ya. Siaga aku cuma dibagikan. Oh, dibak. Nduk, kowe ya butuh. Lho piye to? Nyadri. Nah, Hmm. kowe urung. Ya mbah karek kowe reng ngono kuwi. Wis apa urung? Durung reng. Oh ya syukur. Lho piye ta? Urung ya dikeki. Ya. Nyo wis tak Tenan bulo iki. kajate ya. Lho aku ngene iki nyo. Wis iki dienggo tuku kembang setaman. Lho, Kok apa? masamu kok kembang setaman. Aku iki sumben ahli swarga. Ngene iki tak langsung tak wenehno masjid. Lho. Iya toh, alhamdulillah. Oh gak perkara alhamdulillah aku bar utang kas masjid iki mau. Kayaknya rutang jebule. Kere kok sombong. Iki sapa sing urung iki mau? Nggih. Aku. Busung. Kok busung piye ta? Kowe urung? Urung. Nah, Nah, turah loro ki. Lho. Kowe rasa ya bathimu wis akeh kok ya. Ora usah. apa ki Ora usah aku. Mosok wis Jatahku PN wae, Reng. tenan. Heeh. Dalang sak donya sing paling apik. Telak. Wong arep tak lem, Mbak. Iya kok ora. Agar dikai kok ngelem. Wong aku ki Ndang, kowe ngono malah kaya Puntadewa. kaya nyangga jamu sekali mosok. iki Werkudara tipes. Oh, salah. Kurang gede. Werkudara sarane sing gede. Kurang gede. Kurang gede. Ngene kakak, aja perkara gedene. Abape luar biasa. Lah salahe ngerti mabuk mbok sedot. Wah, kowe iku pencemaran lingkungan iki. Nggih. Iki tak kene ya. Kok ilang. Alah.
Aku alung kelangan kanca timbangane kelangan amplop. Oh, Kowe kok sahabat amplop karo kanca? Lah yen kelangan kanca amplope lak iso nggo kei dhewe. Oh. Uripe pagelaran wayang kulit ya, malam hari ini kuwi tergantung pada tukang son. Iki jatah tukang son. Oh iya. Ora nek son ora iso muni suaramu. Awakmu apa iso muni? Nyambut gawe dudal-dudul tok iki. Oh iya. Nek didul ora iso muni. Ayo. Ayo, aja nesu. Ulate sing ngajar. Tukang son piro iki? 5. Lah, tombokno iki geroro kok. Wah, kowe gelem iki ra gelem njaluk dhewe. Ngono iki. Ah, gelis gedhe le. Ini wis, aku ki amanah ki tak dumke pokoke. Sono iso muni lek ora nek jensete iki ya ora iso muni Ya sone. ora iso muni. Dadi tukang jenset yo Tukang dikeki. jaset kudu dikeki. Sing tunggu genset diwenehi Mas Gareng ngono lho. Kudu diduk. Iya. Kene balekke sinden-sinden. Monggo, ngene lho, kalau saya itu terus terang. Saya tuh kan sudah lanjut. Tadi sebagai seniman itu yang saya cari 2. Apa? Materi ora munafik zaman sekarang siapa yang tidak butuh materi. Betul. Tapi saya lebih mengedepankan golek kemaremaning ngati. Oh. Jadi untuk materi yang ora diperhatikan penonton yo kuciwa. Kuciwa. Lah yen bengi iki untuk materi diperhatikan penonton termasuk Ibu Bupati. Alhamdulillah. Alhamdulillah mendapatkan legitimasi utawa pengakuan saka masyarakat. Oh no. Lah iya, padha karo mambengi ya. Iki dirubung penonton mau bengi dirubung udan. Sewengi ra terang-terang. Lah iya. Kowe nangis apa ngapa? Berkudur. Werkudara suarane gandem. Contone Pak Dalang werkudara suarane piye? Wah. Ah, ngono lho gede. Tirone Lek. Mah kaya iwak lohan. Kowe gelem ngene ra gelem ngene? Iya. Ya. Sikilmu ngapa ta Lek iki Lek? Bapak atau Kak? Ora iki mau kukune iki lho jepat. Wong Werkudara kok deret-eret. Sebetan ngono lho. Sabetan. Oh iya. Werkudara iku. Coba mbok katok musuhek lho. Kukune coplok. Kok iso nyawat sinden bareng. Werkudara kukune Kowe nyoplok. iki nyaplok sinden. Lali ora dikareti kok. Lho. Kuku iki kandel terus ning gone tangan ora ana kuku Kuku yen kuku asli kukune Werkudara wayang wong iki dikareti. Oh iya. Aku tau anyel karo Werkudarane wayang wong Esti Pendawa tekan tengah kalangan panggung tak jabut wae. Lho, Dadi Werkudara goleki kuku ngene. Ora apa-apa yang penting kan oh. Sik. Werkudara iki rasane dadak ngempit mbako par putut. Copot mbakone kene. iki dudu bako, Lha apa? akar serabut. Kok iso ngopeni wong sinden kok ngopeni mbako barang lho. Kaki agar uruh ulu kuwi Iya. keyi. Gedhek tak. Apa nesune? Ana Werkudara kok gudhek tok iki. Godhek wok. Gudhek. Nek sing dadi Werkudara kaya dalange ngono iki Godhek godhek wok. wok. Lah wong sing dadi Werkudara kene anane ya gur gudhek tok kaya kowe lho. Lho, apa mbiyen ki lho golek welulang nggon bokong apa priwe? Lho, malah tatonan. Tato ya gendul kecap lho. Tato piye to? Wong iku kadas kok tato. Iki ingon-ingonku. Wet, tak Werkudara ni ora. Piye? Ya. Nah, kari manut ku lho. Enak-enak. Gedhek wak simbar dada. Yen ngendika gereng pindah konto. Lho, wah. Waduh. Iki jenenge Werkudara Karipan iki. Sik Lek. Innalillahi wa inna. Amin. Lah Werkudara raja omongan kok ngantuk. Mah kukune sampe coplok kabeh. Mongko senengane
dasar satria Gimana? prawira rama Haling eling kula eling gunungane senapati Lengger Banyumasan. ora kurang rek
Para pamirsa niki naminipun tarian lengger riwayatipun menurut naminipun lengger dikira leng jebure jengger. Lho